iya wong kok oleh ora dirasa welas. Ing atase aku wis mlayu lho kok ya dicegat-cegat. Wong sak negara. Rumangsaku kok kaya wong sing kepengin menang. Nyekel wong siji wong sak negara di Grelengan gitu wong iki. Apa iki sing jenenge Ndorante? Lur. Nggih. Kene lungguh ngomong-ngomong kene. Ngomong-ngomong aku iki kesel mripatku ngantuk. Aku ki dulurmu lanang apa? Aku iki durung tepung. Neng aku ngerti nek kowe iki jenengmu Ndorante ayo ta. Ya ra. Tapi apa? Ya katitik saka iman supingine wong kuwi. Wong anggarana pawakane ngiyayat kaya kowe ngene iki. Laku letane ngono. Lemu ngerti aku ki ora perkara iman suping iku. Lah perkara apa? Muni ngerti nek aku ketok klejingan ngono ta. Kaya wong bar dioyak-oyak ngono. Ayo syukur kene iki wis ngaku. Tak bener ta kowe Ndorante. Iya, kowe sapa? Tepungake. Aku Syekh Jangkung. Sapa? Syekh Jangkung. Ketok kok gumun. Ana jeneng werna-werna kowe iki ya wong Jawa deles kok nganggo Sah. Alah, mesti jeneng apa Paiman apa? Jangkung sing kok jangkung maratuwamu jang. Iya, lha padha wae wong jeneng pirang-pirang kok nganggo Anda bareng iki. Apa dingin? Lah ana. Anda ora ana. Ayo saya ana. Ngendi lho ana iki kene ana sah. Nek kamisah ana, nek seh ora ana. Oh, pawane wong budhek iki mesti krungu ing Kudus kono. Ana biyen-biyene ana Syekh Tajuk. Kaya ana dongeng-dongeng Syekh Maulana. Ora umum gitu tegese upama dagangan ki arang-arang banget. Nek kaya jenengku ki Ndorante ngono ki Anda sanggon-gon ana. Meneke kentang loro iki men ora penek ana nggon. Malah jenenge barang dinggo wong. Anda iki barang kok boleh. Ya wis, perkara jenenge ora apa-apa. Aku tak takon, apa sebabe kowe kok mlayu-mlayu wae iki apa? Kowe tak takoni apa sebabe kowe tak takoni aku mlayu-mlayu sebabe apa? Perlu apa? Wong mlayu kok takoki ngopo? Lha mbok menawa bisa ngudari supaya kowe engko ora mlayu, bisa tentrem, turu kepenak, mangan enak. Sing ngerti sapa? Aku ki ora mbulet aja tak udari. Sing arep tak udari ki apa aku wong aku ki ora mblondet kok tak udari. Pekaramu. Lah saiki tak dumuk, kowe gelem ora gelem ndek perkara kok piye to? Kowe kaya nujum tegese iki arep ngrampungi perkarane wong liya. Wong kira-kira perkaramu dhewe le. Ora iso ngrampungi ora. Durung mesti nujum tok sing bisa ngrampungake ing bab perkara lho. Ya ora. Jane iki ana perkara. Ayo mung liru ora cocok karo pangertene wong-wong do gendeng. Sak bupatine sisan bupatine Pati ya melu genceleng. Bupati sak kawulane ora ana pilihane. Lah perkara le do entuk kawruh anyar kuwi lho. Kuwi jan-jan iki kok ngendi kok terus ura kompro. Jan tekan ngendi-ngendi kok ya kabeh siji angger mulung-mulung kabeh teng brengok teng krak kan ndi-ndi kok angger sore wis perkara kuwi to. Rumah aku kaya lara pathek to rumah aku sombro ngendi-ngendi do. Ya yen mung perkara kuwi senajan aku ora kok wenehi patuladan, aku ya wis bisa nyekel wis tanggap. Mergo ya wis anu kawentaring bab iki sing dadi rembugan ki perkara kuwi olehmu ora cocok. Kowe ora melu kuwi to? Ora. Ah ngono. Aku wong waras kowe kaya. Nek ngene iki ora melu sawa-sawa bojoku tak tinggal. Aku ning kene iki arep melu kowe. Nek perlu ngelingake pikiranmu sing kaya ngono. Ketok wong rada mblit iki. Iki omongane iki ketok le mblit. Sing kata karo ki melu-melu wong bengok-bengoke lho. Halo, ayo kala mangsane nek wayahe seneng bengok-bengok. Wong kuwi diarani anu kok. Sing wong seneng ya ora nyacat. Sing kaya kowe yen ora seneng ya aja dirungokake ngono. Ora di kuping ora ngrungokke. Ah iya. Apa mesti kuping iki kanggo ngrungokke?
iki ngajak anu iki wis. Ngajak Sulaya iki. Lho ora kok. Ya aku ngerti, ana ta kuping seranggung ngrungokke iya. kuping wajan. Iya. Aku ngerti. Kira-kira kowe karo aku ki tunggal susu. Ya ora kok mung kuping wajan, kuping wong ki ana kala mangsane ora kanggo ngrungokke tok. Nyandake kacamata. Iya. Wis kenal tunggal guru ki. Mulane wah iso bedu ki nek kene iki. Iya. Bedu. Tak jaluk, Iya. ya kono, kene ya kene, watone sawang sinawang ngono wae lho. Watone orang gepok senggol marang kowe. Anak kowe rumangsa kegepok perkara gembrebek kupingmu, ya disumpeli to utawa aja dirungokake. Ngene ya sedulur jangkung. Perkara iki wis ora perkara nganyar-nganyar. Aku wis buncur kok. Aku wis menyonyong. Bentur Wis ora utuh. Heeh. Ya perkara kuwi. Aku wis dimungsuhi karo bupatine Pati. Banjur Terus kongkonan wong sengko mbuh bengkanane si Madum Al Atas sing saiki wis mati. Mati kewedian karo aku. Wedi saking mecicanen dae ngenes. Ana ngenes. Mati. Wah tak kapak-kapake mati. perkara wedi karo kowe. Wedi karo aku. Lan aku mau wedi karo kowe ndak mati kaya Makdum Malasah kuwi. Sabanjure? Ya wis, ya. Wis tak bedhek kok kengko wong iku mesti Sulaya. Wis kena nek Sulaya Ya, ketok. iya. Ketok candramu ki ketok. Wis, dadi lurike wis ketok le mung nyangkani kadoan. Ning jane kowe ki mung lemar. Ayo gawe munosiko aku. Pancen wong yen krasa mesti rumangsa kok. Lho pancen aku kerasanan. Iya, Aku syukur. penasaran. Anak isih krasa iki isih duwe rasa. Wis ki genate tunggale Makdum Al Atas kowe iki tunggale sing muruki gembar-gembor melang-melung ki nek anu ya kowe. Apa aja guyu kowe? Lho, anak bocahe karep. Apa rugine yen tak uruki? Wong kepinteran mono yen ora dileberake marang anak putu, kaya pindaning jarik rusak ning sampiran, nek aku mati ora tak gawa. Anak perlu kowe barang tak wenehi yen kowe gelem, yen ora gelem, watone kowe aja ganggu gawe. Jare aku ku kabar kowe sok mbrangkali watu barang. Sing gelem melu ki piye? Wong kok kudu percaya barang sing ora ketok niku piye? Dadi sing ora ketok ora kok percaya. Kono sukma jati, sukma langgeng, sukma kawekas, sukma ngen. Iki ya anu ya, njaluk wektu sawetara kowe tak bedheki ya. Kowe percaya nangin niku ana apa ora? Ana. Lah, endi sapa bisa mujudake nggambarake angin kaya ngopo? Nek digambarke ra iso, ning kuwi barang nyata. Rumangsamu wis bener pitakonmu. Heeh. Ning kowe tak geblake saiki. Iya piye? Samu barang sing iso dirasake Pancandriya kuwi ana. Ana angin. Ora iso dideleng, ora iso didilat. Ning iso dirungu. Iso dirasake. Iso dirasake. Ana ketra angin kerasa ora? Ya krasa. Ah ana. Ah iya. Ana. Lah padha Ayo. wae. Ana. Nek kowe diganjar bisa seger waras, mangan wareg nyandang utuh. Kuwi ya krasa yen ana sing ganjar apa ora aku tak takon. Apa kowe urip-urip dhewe? Seger waras. Ya urip dhewe. Urip dhewe. Iya. Urip dhewe ora ana sing menehi sapa marang tukamu. Ora ana, aku ki urung tau nampa ganjaran sapa sing menehi iki. Ya wis. Malah wong budeng iki. Ora rampung ya wis. Ya, Andorante. Ya Iya. barese wae aku utusane Kanjeng Bupati Pati. Rene Kanjeng Bupati Pati ora kecunggah. Tur upama ndekne iki krasa menang ora kondang nek kalah wirang nek karo kowe. Saiki rene kowe ketok ya kaya ngono, aku wong kaya ngene wis sak trep nek aku karo kowe pudi pacul singa landhepa. Kowe iki jane karo aku iki jane padha. Nek kowe iki ngakoni iki jane iki padha. Ngono. Ya Jane padha. Kowe iki karo aku iki padha. padha wonge. Lho ora, padha pinemune. Padha jane. Nanging manungsane dhewe-dhewe. Ya mung kowe rada luntur. Ayo. Bareng kowe wis dadi keluargane wong gedhe, kowe cut lali asal usulmu. Lho, kok ora kok ana tembung lali. Wong anggere wis lali ki jenenge wong ora iman. Cut kaya anak celeng dhewe cilik Malah. ana blereng bareng gedhe mulo sireng. Nek wong lali iki kena dielingake, sing bebayani iki nek wong lali kuwi lho. Kaya kowe iki jenenge bener ngono wong eling nang lali jarak kuwi. Ning eneng perlune wong lali kuwi tak kandhani. Upamane apa?
kepaten bojo sing maune tansah ditresnani. Nek tak eling-eling terus. Ya ora? Iya, ora gelem iya. nyambut gawe lemes. Iya. Aku niat tak lalekke ra nglali to. Heeh, iya. Lali iki ya ana perlune. Ya tak dacetake. Kanjeng Bupati-pati iki nek karo kowe nek menang ora kondang tapi ya. Kondang. Kondang. Kondang Bupati-pati iso mateni aku kondang. Dadi wong sing bisa nyekel utawa mateni kowe kondang. Iso mateni aku prasasa iso jaring langit. Lah iki kebeneran aku tak kepengin dadi wong kondang aku. Cilik bisa ngerangket kowe, gede bisa mateni kowe. Aku ben dadi wong kondang kaya kowe. Aku iki jane titik-titik iki sing gondo iki perkara kowe iki. Aku oke wong. Nek karo kowe iki aku rada sirikan. Rada sirikan. Sing kok sirik nggo napa kowe? Mbah wis ora usah tak terangake kuwi kudune wis ngerti. Ra eman banget to kowe nek tetandingan karo aku jandon godhog gitik Raja Menggala. Eman-eman banget. Ha nek kowe duwe rasa eman, wis tak kandhakake aku ki pindhane utusane Kanjeng Bupati. Ya kowe manuta wae karo aku, ayo tak sowanake kaluputanmu mengko aku sing njalukake pangapura. Wis saiki kowe ora kalah ning ngalau. Hah? Kowe ngalau matur bupati nek wis tanding karo aku, tanding karo Ndorante kula kalah. Wah, ya iku ora cocok karo kepercayaanku, tegese aku goroh. Mongko aku dadi wong kudu sirik. Wah, nggon goroh kuwi sirik. kowe semuci-suci nalika isih enom gaweane yo ngapusi. Pancen ngono, apikku kudu elek dhisik. Aku biyen ya Allah, tau ngene-ngene, nang bareng wis dielingake, mulane jeneng eling ku abot iman. Wong angger wis tansah eling wae, aku percaya nek jagat ki ora ana wong sing kaya kowe kuwi. Wong jenenge ngapu yo saiki jangkung. Dhisik wis sastra ya dadi sek. Ayo. Suwunake ngapura yo, mbok menawa kono gedhe pangapurane marang kaluputanmu. Aku ora tak baleni, ora tak bilasi. Sesanti ning atiku. Nek pancen wong sing padha gawe geger kae ora bubar. Wah, apa meneh kok mung bupatine. Sak kowe sisan. Sing mbau reksa desa kuwi lho ngelekke aku ora tak gubris. Piye? Nek wis pentok kaya ngono kuwi, pasapaku piye, tunggamu piye? Ra mateng ta ki? Iya, Lah iya. Kukut ta? Kukut. Tegese upama dirembug dawa wis tanpa guna. Anane tanpa guna mula saiki padha ndok didundi sing pecah. Lah ning aku iki ya kena diarani wong tuwa. Isin aku nek gelutan kaya sak cilik iki isin, mergo ndek cilik wis wareg gelut. Saiki mulih kowe mulih. Ya kok mulih. Enggak iki ditung. Nek kirane opane iki kok cocok. Ya ditandang. Oh, apa? Aku tanpa opah kaya ngene iki amrih tentreming negara lan bangsa. Ya wis. Nek pancen kok itung kaya ngono, mbok menawa kowe iki dadi serayaning negara pati, arep coba-coba karo Ndorante. Ayo cobanen. Ngono. Kepengin setel awakmu. Rahim. Aja ngramyang kowe. Ora usah kok lembut. Nurwantah, Nuryantah, ketiban tukuling Allah. Allahu Akbar. Dereng saged ngaturaken penting ngersa dalem nanging sampun kapracundang. Kakang Sejangkung,
Sinaosa Ndorante menika sampun kendang saking wewengkon Kadipaten Pati. Nanging Kakang kedah priksa. Kula panjenengan tiyang iman. Nggih. Kula panjenengan tiyang agami. Mongko cetha patrapipun Ndorante badhe ngrisak dhateng tatananing agami. Tiyang menika yen dereng pecah utawi dereng dipun hukum ing saklami-laminipun mesti badhe mbebayani tumrap lestarining agami kan. Mekaten. Lah yen nganten lajeng kados pundi menika iguh pamrayoganipun Kakang Sejangkung? Ameh prayoginipun rah ning tiyang menika ugi nggadahi kalangkungan ingkang linangkung Kanjeng Bupati. Dados mboten kenging sinangga gampil Ndorante menika. Ketingalipun mekaten sepele. Nanging inggih mboten kirang jalaran. Menawi panjenengan Gusti sampun ngersakaken tiyang ingkang kados mekaten menika kedah ical saking plateraning jagat raya wonten sarana menawi wonten keparengipun keparenga Kanjeng Bupati pados lare estri ingkang radi mentereng pasuryanipun ngaten kados pundi mangke kangge mancing-mancing minangka ranté mas kangge ngleda kalian Ndorante supados kengguh kalian pasuryan ingkang ayu menika kala wau. Nggih. Kula sampun saged ngertos menapa ingkang dipun kersakaken dening Kakang Sejangkung. Nggih. Ya yen ngaten kula badhe nimbali tiyang ingkang gadah lare kados ingkang dipun kersakaken Kakang Sejangkung. Mekaten wonten iki Kanjeng Bupati. Wonten. Samba Pradan, Iya dawuh Gusti. kene keparada maju nggon Nggih mangesaken dawuh. Ngono ya Kakang. Rebet ing pati iki durung bisa ana kerampungan. Senajan Kakang Sejangkung uga melu cawe-cawe nentremake, nanging kasunyatan durung bisa rampung. Nggih. Wah, mongko iki urung ora uwal saka kewajibanku lan jejibanmu, Kakang. Iya lajeng menapa ingkang parikedah kula tindakaken Gusti Adipati. Aku prisa. Rikala aku rawuh ana ing katemenggungan yana ing bali omahmu, aku presa kowe lagi jejagongan karo bocah wadon cilik sing udakara umur 18 taun. Bocah kae anake sapa, Kakang? Kowe ora perlu ajrih. Kowe munjuk ana ing ngersaku, bocah sing kok jak jejagongan ana ing pendopo katemenggungan kae anake sapa, Sumba Pradan? Kok estunipun damel tida-tida ing manah kula wonten panggendanipun Gusti Adipati menika nyuwun pangapunten kagungan kersa ingkang kados pundi to Gusti Ana Adipati? sambunge marang katentremaning negara ing Kadipaten Pati pasantenan. Oh inggih menawi mekaten sampun boten badhe miris malih yen to kula badhe matur. Iya, Menika anak kula. anakmu. Inggih. Ketujuh prana, Kakang. Kakang Sumba Pradan mbok menawa senajan ngarep aku wis nate dawuh marang kowe supaya ngrampungi pakaryan iki urung bisa rampung. Inggih. Mbok menawa sarana anakmu bisa gawe kerampungan, Kakang. Lho, keparengipun Gusti Adipati? Dawuh piwulange Kakang Sejangkung sing pinangka tuwa-tuanggane wong sak Kadipaten Pati. Dawuh supaya gawe srana, gawe bocah pinangka pamiluta, amilut si Ndorante supaya gampang dikendharan. Nah, ora ana liya aku mundhut rilaning atimu. Ya mung anakmu wadon ndak pundhut ngampil pinangka kanggo pamiluta, pasangsik pamikat marang si Ndorante, Kakang. Menika kadhawan nyaketi kan Ndorante. Iya. Waduh. Mrene matur menapa boten nampi duka. Iya. Nyuwun pangapunten Gusti Adipati. Watak wantunipun Ndorante menika kados mekaten. Iya. Ingkang deksura, kurang tata, jubriya lan sak panunggalanipun. Nggih sinajan to menika namung kangge pamiluta. Nuwun sewu pami kelajeng. Wong anak kula menika nggih ora ketangepipna nggih wonten wujudipun. Lah menawi kadunungan lali pakartinipun Ndorante menika lajeng nilar tata krami nerak susila. Lajeng kados pundi yen to ngantos wonten kedadosan ngaten Gusti? Kula menika tiyang sepuh menipun nggih
melang-melang. Lakune anakmu bakal dimemanuki dening kabeh para narapraja sing kawugan. Dadi kowe aja nguwatirake yen nganti ana cicire anak. Anu Kanjeng Bupati, nyuwun wekdal kepareng badhe rembahkan kalian Mas Menggung. Langkung Samba prayogi Pradan. Kakang Jangkung ini. Anu nak Mas Menggung Samba Nggih, Pradan. nggih, wonten Nyuwun menapa? pangapunten. Sedaya menika panjenengan kenging kawastanan dalangipun menika kula. Nggih, Dados ingkang nyuwun bebana ngaten menika kula amrih gampilipun nyepeng tiyang ingkang nami Andorante kanthi jalaran dipun pilut kalian putri ingkang endah wanenipun. Lah sampun limrahipun menawi nak Mas anu Samba Pradan menika nguwatosaken rene menika lare taksih murni mangke saya rak ten kula. Wadosipun mekaten Andorante menika senenganipun udutaya sing enak nek ngombe barang sing mendemi. Ombenan sing keras menika nggih. mangke kersa anu nyangoni toak amrih ingkang putra mangke sampun ngantos dipun ganggu kasusilanipun mbok menawi mangke sareng sumrup toak menika ngungkuraken dhateng warni keendahaning putri menika Andorante menika kula pitados menawi badhe ngombe rumiyin. Lah toak menika mangke badhe kula iseni menapa amrih menawi dipun enggal-enggal kraos ngelu. Lah sasampun ngelu mangke rak gampil anggenipun badhe nyepeng tiyang menika. Mila sampun kuwatos taksih murni mangke bangsulipun ingkang putra menika. Nggih, mangke rumiyin to. Nggih, estunipun kula menawa mboten badhe tumpang suh nggih, nampi pangandika panjenengan ngaten menika wau. Sawetahipun kula pitados, estunipun ngaten. Namung kok inggih tasih kesisipan raos wasumelang, nggih jejeri wong tuwa to. Wong tuwa kathik menika bocah sing durung ngerti. Nggih, leres. Kamu kok malah kawimbuan mawi rigen tuwak utawi udhep ya sing enak. Nggih. Lha ngapunten nggih. Adakane wong yen ngombe kuwi malah akeh laline, akeh sembranane. Aja nyuwun sewu lho mboten kok ateges donya. Mboten pitaya to nduwa saking kepareng panjenengan mboten. Namung nggih menika kok emanipun kula sithik tasih wonten pasumelang panggraita ingkang ngaten. Lah menika kados pundi mulih kula menika nggih saged pitados ingkang sakwetahipun ngaten. Mangke kawula karo sampun matur. Tuwak menika mangke badhe kula iseni menapa inggih saged-saged kula kanthi panguwasing Gusti ingkang Maha Adil. Mangke rak sampun to pitados menawi tiyang menika mangke badhe mboten anggadhahi kegiatan. Samba Pradan, Inggih dawuh Gusti Adipati. punggel unggulmu padha ngendikan karo Kakang Sejak. Inggih. Kowe kuwi prajurit. Inggih. Sumpahing prajurit iki ngorbanake jiwa lan ragane. Lah apa maneh anakmu, anak keturunanmu tak pundhut teka kowe tidak anggonmu ngaturake. Lah ana ngendi sumpahing prajurit? Waduh, sewu-sewu nyuwun pangapunten ingkang sakang kathah Gusti Adipati. Estinipun melepat ingkang dados dawuh pangandikanipun Gusti Adipati. Babar pisan kula menika mboten badhe ngeman. Namung rening menika ing ajeng ugi sampun kula aturaken karana menika anak. Namung rening sakmenika sampun wonten keparingipun Gusti Adipati, yen to menika kinarya kangge kerampungan. Panjenengan tetepipun prajurit, sumpah prastya kula wonten ngarsa panjenenganipun Gusti Adipati, sampun malih namung alit pecah kula wujude. Bagus. Iya kaya ngono kuwi. Sing dadi pamrih Kakang Sejangkung, yen anakmu sing katon mula pancen meranani atine si Andorante bakal bisa kapiluyu. Nah, mengko wong sing wis ngetutake marang kapiluyu ning ati iki sok gampang lena kaprayitnaning batin. Inggih, malah kapara sinareng kula limbang-limbang. Kula menika malah kapara nampi kanugrahan dene wonten kapitadosipun Gusti Adipati paring dawuh lan kaparingan kapitadosan bab rigen menika kok dumah-dumah teng anak kula. Ya saiki kantine ning pendopo sono Nggih, nggih, saken pun palilah nyuwun pamit rumiyin. Gini, Nduk, gini. Tegak di kafe. Gini. Nah, gini. Gini, tunggu sing tenak sik ya. Bapak tak matur dhisik ya. Injih, Rama. Gusti Adipati, ana apa menika anak kula ingkang sampun sowan, monggo kaparingan. Ora pangling aku. Senajan wis pirang-pirang taun tekan saiki nyatane
Ya wis ming mundak gedhe ngono wae. Inggih. Ae pasuryane isih kaya biyen. Inggih Gusti Adipati. Jenenge sapa iki, Kang? Gunarti. Guranti. Inggih. Nduk, Guranti. Inggih dawuh. Kene. Majuwa, kowe bakal diparingi wulang karo Kakang Syekh Jangkung supaya mengko bisa ngecake pakaryan sing ora tuna dungkap lan tumpangsu. Oh, inggih ngesakaken dawuh dalem. Kakang Jangkung, kula semanggaaken Kakang. Inggih. Badhe wonten riki angenipun ngendikani menapa badhe dipun kanthi wonten sak jawining pendopo kula semanggaaken. Inggih. Ambrih saenipun mangke wonten ing sanjawining pendopo inggih sampun ngantos tumpangsuh badhe kepareng kawula paringi ular-ular wonten ing pendopo menika. Sing wigati ngene lho, Nduk. Kowe arep kanggo mamiluta sawijining wong sing gawe rusuhe negara Pati. Lah, perkara carane mengko aku sing aweh ego lan pratikel aning jaban pendopo iki tak jaluk sing gedhe atimu lan aja mamang, aja nduweni was lan sumelang. Oh, nggih. Sedaya kula tansah ngestakaken pangandika panjenengan. Ajeng benjang menapa anggenipun dawuh kalian kula. Lah, pamit ramamu. Ya wis lagi kari manut mengko bakal anu patuntennya. Nek Rama sampun tebel. Ya wis ayo takutke. Kakang Jangkung, kula semanggaaken dengan dika Kakang. Inggih, nyuwun pamit Kang Bupati. Tumplaken gamane wong pirang-pirang negara. Wong Pati kon yasa pusaka sing ampuh. Kon dandake gaman nggone empu sing wis pujut. Aku gelem mati nek karepku dhewe. Cek. Wong Pati ki mung do golek rekoso. Iki lho ana bolongan. Wong Ndorante kok do diincim, do diancam. Nek ndelok wonge kok persis anu krese urang. Kuru. Ndelok. Aku enek adus ora banyu. Wampune. Ora ngerti. Yen Ndorante iki adus. Ora banyu sing dikonyoh nganggo kembang telon. Nek kok adus banyu waja, banyu gendongan pesalen. Iku raya barongan iku. Panjenengan sontake kaya ngono. Mlebu apa ora? Aku nek pijet ora didodoki wong. Dong, Cek. Kula Ini lho didasarne. Ora ngrasa ora didak kebu, dadak sapi. Ndoro Syekh Jangkung ora adoh. Jete wong kuwi lho. Kowe iki ngado, engko sing bocah wedok iki ning ngarep dhewe. Om tau-tau didak kebu, dadak bajal kroyok. Wong-wong lumrah. Sampeyan kula nuwun pun mboten usah wedi. Sak wingking sampeyan kula, sak wingking kula geger. Tak ngapurane ya. Ngawur. Memane kok wis lemes aku. Kula nuwun. Ayo. Kula nuwun. Apa kuwi? Apa? Kula nuwun. Apa? Kula apa? tiyang Aja ngaingu ning larang to, lebu. sampun kepareng. Nggih. Kawit. Kowe cowok lanang? Adon. Wedok ta? Nggih. Wedok mlebu nek wedok. Kula nuwun. Lho, Kula mboke. Nggih niki mbok kula niki. iki kowe angan iki to, Nduk? Mboten niki tiyang kok. Omong ta kuwi? Nggih. Wah, tak kira gudel.
Udal kok semene. Malah moto-moto tok sing siji iki. Ngene iki cak nyak. Gapah diri hamba iku. Hamba barang. Mau urung kita mripate kok wis kula nungguni. Ngono iku mbok sing elek rupane iku. Rumahku klotakan ki mrene. Wis karek dinan. Neng apa nduk wis ndi lho? Kula nggih lare dusun mriki kok. Jenengmu sapa nduk? Guranti. Guranti. Nggih. Kowe perawan apa soman apa wis rondo nduk? Kula tesih prawan. Mbok rada nyedak kene. Teng mriki mawon kok. Kowe sing Pak, Tesih. sing Mbok. Pun mboten duwe, mbok kula nggih niki. Oh, iki mbokmu. Iki lanang apa wedok ta? Asti ngeten kok kena nganggo jarit mombol-mombol. Lah niki wong kupinge men bolong kok. Oh. Ambil ayo, suwung. bolong ora bolong apa iso krungu. Lah nggih, sampean yo Piye apik. ta iki? Wong sampean niku bolong ora. Jane rambute krol apa ora tau junggasan. Iku Aku ki wiwit lahir ora tau juga. klower. Ora tau aku dicukur. Aku krungu suarane wedi. Oh. Nang wong cilik suarane kok bledek. Aku kok. Kowe do ngerti aku urung? Dereng sampean simpen. Sampean simpen. Aku Kiai Ondorante. Oh. Eh, Lali Ondoranti. ondo pelek. Janjine aja celemetan ning kene. Kan celemetan sampluk plesir wangmu. Alah. Dereng ngerti kondange kula nggih. Kondangmu apa? Tanggal 20 ni pentas. Lah iya. Lho, ora percaya delengen sak tanggal 20. Wis kowe iku. Wah. Lah iya. Tinju. Wah. Tinju. Kowe kuwi Musuhe kepingkal ae. kowe ki ora cocok nek tinju. Lho awakmu glomyor kedagingan ora tau olahraga kok tinju. Woi, ndane gulune. Aku ki akeh sancatanen gawe seklengkengan. Nek butuhe nek golek dhuwit. Enggak bali enggak? Ya bali ajake karo digatekke. Wes iki nak. Nggih. Kowe mrene iki rak medayok ta? Lah nggih. Medayok iki nek rung kon lunga sing di omah aja lunga. Lah menyang Iki ki tatanane kene. ngendikan kalih niku mawon kula nggih. Sing wis tak kon lunga ya lunga, sing durung tak kon lunga aja lunga. Iki tatanan kene. Oh. Genti-genten to. Lah iki sing telu iki do lunga. Ah wis kowe lunga Ya dhisik. son iki tatanan kene. Pokoke Ya ampun kan lunga lah kula pripun. Aku wis durung kowe ngenteni kok. Nang teng jaba mriku mawon Ya wis nggih. kono. Sing kula lunga. Nah, kowe ning jaba kono. Njaba kono lho. Wis kene nang jaba kono. Tunggone ya raman. Ya kae mburi kae. Dopek nangka. Nangka mburi kae. Ah kok nyamburi kono to engko nek mbok menono apa-apa. Nggih, Pun. Ya lah ana akeh. Nggih. Kono do amek ana arep mangan telo mentah apa gedang mentah kono wis do mangan nek kowe doyan. Biasane nak tawa-tawa ini ora ana dhewe. Monggo. Rene Nggih. nyedak kene jenenge sapa? Guranti. Nggih. Wis perawan to. Tesih. Wih, tanganmu le cilik-cilik to nak. Ampun didemake tangan kula. Wah, nek tok abang-abang ki tok pacar iki. Wah, kula cak. Wah, tunggu pacar iki, pacar banyu iki. Nggih niki ngersakaken ngunjuk menapa mboten wong kula niki wong dodol kok. Loh, dodol apa kowe? Lah niki lho unjukan niki legen. Wah, iki ya. Kelangen aku. Oh, nek kangenane jenengan nak sing niki. Wah, Tuwak niki. Iya. Nggih. Iki malah kebenaran pancen awakku lagi lemes. Oh. Pirang-pirang dina iki aku ora duwe rasa akas. Monggo. Waduh. Wah, Lah niki. asli iki, Nak. Nggih niku mboten campuran Kowe metu aja ning kene. Iki driji kula kok sampean remet-remet niki wong drijine kula kok. Oh, iki drijimu ta? Nggih. Guranti, Inggih kula. rene nyedak rene. Nggih. Kowe ngono ora gelem tak jotosi malah. Nggih nggih kula nyedak ning ampun di Kowe ora gelem malah tak tekak kowe ora iso mulih. ampun. to. Pijetono sikilku ki, Nduk. Lah kula bakal kok malah kan pijen apa Wis kare gelem ora gelem ora Nggih gelem. nggih kula tak tekek lho, kowe, pijeti, tak kula tekek pijeti kowe. nggih. Bayare dobel. Karo rengeng-rengeng, Nduk. Lah aku nginjer kon rengen-rengen apa? Gelem ora gelem tak tekak. Saman niku kok nggih terus anu mawon to? Ayo, Galak ya. kene. Wong kula mawon sing nyuwara. Sudi. Oh, lah sampean Sudi, mah suaramu wis ketok iman supikimu suaramu mesti ora apik. mesti kaget to. Mesti kaya lampor suaramu. Jojo. Wis sae-sae sampean kono nduk cedhaki nduk. Tak sae ya. Kon rada mriki sampean.
asli tenan ki, Nduk. Kan iki asli iki. Wah, seger tenan iki, Jan. Jan pancen aku yo ngelak. Wah, banget. Wah. Mboten sawet-saweti le metek ki. Tenanan. Wis malam. Iki tak Rating malah diberi. Kok ngene main murah kucing. Iki cek nyanyi. Cek iki wis ora karo-karuan parake cek. Aku duwe pitik tukung. Dino. Tak pakani cakung. Yang saiki dirungokne wae coba omonge omong apa ngono lho, Kang. Wong gramyang iki. Lah ya mabuk. Ngendok walu. Keliru tak sampluk. Ndak walu pakakno asu. Dadas kenet des. Nganggo kabeh. Tron Ora duwe wulu. Lulu. Sopo arep mateni aku? Sapa? Sopo arep mateni aku? Unjuk mawon iki monggo unjuk meleh. Ngombe. Ngombe. Ilang sing rada kebak wae. Oh, kebaki nek Kebaki lho. tambahi kebaki. Nah.
Monggo, monggo. Yo kesemprotan iki lho, Dong. Rating kok gebri kok malah. Kok rating Mripat. Dirungokne wae. Mulai. Pripun? Tilem. Adoyong. Bu, iki ganti nang tanganmu lho, Dong, tanganku tak alih. Lus-lusen tanduk. Nggih, kula inten riki terus kok. Lus-lusen tanduk Nggih, iki kon tak kene lus aku. iki lho, Nduk. Nggih. Sing iki lho. Niki. Oh iya. Jo ngene aja kok malah aku iki lho, ku mau lho njaluk piteki sing iku lho iku. Kowe do mrene arep mateni aku. Lho. Malah ngatur rujukan kok. Oh, malah ngombe meneh. Nggih niki kanten sithik tok kok. Ora. Tindak nom. Ora iso. Wis to ora iso. Nggih niki jenjek Ora sik iso to. Ora iso mateni ondorante ora. Mboten wonten sing ajeng mateni Sing wani men sinten? Amarga kowe iki ora ngerti pengapes aku kok. Lah nggih upama ngerti Ngerti men aku dhewe. Lah kowe dhewe ta ya kowe. Aku iso mati kok. ora iso senajan sampean niku ngerti dhewe nek ora iso mati. Iso Sampeyan kek. niku pripun? Iso yo kek aku yo iso mati kek. Mboten iso. Aku iso mati nek Nek iso mati niku pripun to carane wong nyatane kula krungu kondange niku mboten iso mati kok sampean niku. ditumbak bengkung, Oh. dipedang melengkung, Oh. disebul melembung. Dipakani kangkung. Ning angger tanganku iki dirante nganggo rantai emas. Oh. Kudu wong sugih. Wah, niku nek wong ora sugih ora iso. Kudu nganggo ragat, nek ora nganggo ragat ora iso. Rantai emas. Rantai men kudu mas nggih niku. Njaluki. Aku ora iso mas. Mula niku padha karo mboten bisa mati sampean niku wong. Iso. Nggih. Malah rantene digomplayu. Iso. Ning rak. Ngombe. Ngombe jane. Malah akhirnya buli rai. Beraber. Wong kontut yo ngomong sing gaper iku ora cangeme kok. Lah apane? Buri. Rasul. Aku iso mati nek dibonto nganggo rantai emas. Cancang sikiling gajah dikitik embun-bunane. Oh, dadi isane mati niku anu nggih dirante-rantene emas. Emas. Terus ditancang dan sikil gajah. Iya. Gajahe dipetik nggon-ngonane ngono ta? Yo, terang. Bodong kecek karo gendut. Nggih. Iki mumpung tanganane iki ora sadar. Nggih. Iki dibontoe dhisik. Bonto. Aku kekuatan tali dhisik. Oh, nggih. Monggo matur nuwun. Tanganane iki ku aturno, aku perlu peseksen. Mergo ya ora nggawa rantai pas awake dhewe iki. Iki bontoe sing dikarani kene. Aku semoto. Kowe iki manut to. Lah gantian kok iki. Loh, aku digampake iki. Loh, Sto manut to. Oh, meneng wae. loh. Tak toto apik ngene. Sekali wong telu budi. Ngombe. Oh, enggak. Gua angger ngombe ra. Lah iya. Ah. Nah. Ah. Iya. Policek kowe. Licik. Tanganku kok bonto.
Arep apa? Sing ngandani kowe sapa? Kowe kok ngerti tanganku kok bondo? Ora ngerti. Kanggo mas sak driji kandele. Ora ngerti pokoke tak bondo. Wah, iki kepiye? Wah. Ayo saiki digawe rata to. Ayo. Ayo aja putih. Aku mundhut kanthi banget. Aja kendhat anggonmu ndampingipun Kakang lenggah cacaroning pendhapa Yudyajeng. Inggih, badhe kula estokaken sedaya dawuh pangandika panjenengan dalem. Sebab ora ana panglipur liya kajaba mung anggonmu caos ladi kang kanthi meninging polatan kang kunjuk menyang aku. Tiyang menika sampun dados kewajiban kula, Kang. Namung mugi-mugi enggal tentrem wonten salebetipun kadipaten. Iya. Mbok menawa sarana iguh pamrayogane Kakang Saridin ya Kakang Sejakung bisa agi-agi untuk pepadang. Inggih. Malah anake Sumba Pradan Yayi. Oh, ngaten. Sing dadi sarana pamikat supaya bisa ngendarat Siondorante. Oh, inggih, Kang. Yayi padha nyuwun nyangsaning Allah Subhanahu wa taala supaya agi-agi ana kerampungan Yayi. Menika cara mergi ingkang alus, Kang Mas. Kaipun dipun prayogiaken Kakang Sejakung punika. Guranti, inggih dawuh. diprasajakake wae nggonmu lenggah ana ing pendhapa kadipaten. Inggih ngestakaken dawuh dalem. Monggo lenggahipun dipun prayogiaken Kakang. Inggih, ngestokaken. Selaku macal anggen kula kepengin ngertos pekabaran lumawat ndika wonten ing Sitinggil. Lajeng kados pundi pepuntonipun Kakang? Inggih. Syukur alhamdulillah pikantuk pangestu dalem Kanjeng Bupati. Pikantuk damel abdi dalem kula. Damel. Inggih. Nggih karana lari estri menika saged kaleksanan sedyaning manah kawula. Inggih keparenga lajeng dangu menapa syarat-syarat ingkang kedah dipun tindakaken kalian tetiyanging pati. Dangu kalian lari estri menika. Nanging sak menika Ondorante sampun dipun Menika kendhara. wonten Paseban Jawi. Wah, iya sampun sanipun wonten Jawi kemawon. Ini tasih gereng-gereng Nggih. kemawon. Dereng imut yen. Nggih. Nggih. Guranti, Dawuh Gusti Adipati. gedhe labuh labetmu tumap katentremaning negara ing Kadipaten Pati. Inggih. Nanging durung ana kerampungan. Coba aku ndangmu pangsulana kang cetha ya wong ayu. Inggih. Piye sakjroning kowe nindakake pakaryan dawuh piwulangi Kakang Sejakung anggonmu sak pejagong karo Ondorante. Inggih. Saratipun saged pejah Ondorante menika Kanjeng Adipati. Iya. Tanganipun kedah dipun rante, nanging rante emas Kanjeng. Dirante-rante Mas. Inggih. Bajute Lajeng sukunipun dipun taleni kalian suku gajah, nanging gajahipun kedah kalih. gajah sepasang. Inggih, Kanjeng. Ewa semanten umpami saged pejah, upami bau lan kanan kirinipun menika mboten dipun sempal-sempal mboten saged pejah.
gajah Kanjeng, tasih gesang mawon Kanjeng. Antarane bau kanan lan kering iki kudu pisah. Inggih Kanjeng. Yen iki gathok, dheweke bisa urip meneh. Inggih, nggih menika pejahipun Kanjeng. Iya, Kakang Sejangkung. Kula wonten dawuh Kanjeng. Yen manut aturipun Guranti kedah mbetahaken tenaganing gajah. Mongko ing kagungan Dwipangga menika namung Mataram. Nah, prayoginipun menapa kula kedah nyuwun ngampil wonten Mataram, Kakang? Ah menawi pati mboten wonten gajah, mongko kedah gajah kalih lan kuwandanipun kedah saged dados kalih. Mekaten kemawon anggenipun getak Dwipangga menika kedah mbun-bunanipun dipun sabet supados Dwipangga menika kaget ngeget lajeng kuwandanipun pun Andorante saged dados kalih. Kapara ngumara senajan dadi loro. Angger batangku isih diwor aku arep urip maneh. Oh, ngaten. Bisanipun ngaten, mila mangke mbok menawi sampun kelampan, nggih wonten kepareng dalem utusan kalian para abdi dipun dadosaken. Bangkene dipisah. Nggih, dipun dadosaken ruangan kalih. Nggih, malah kapara menawi wonten ngaten kalenan menapa lepen kudu sak kulon kali wetan kali napa lor kali kidul kali ngaten nggih. Leres ya. Inggih. Lah kok dadi ana wong sing didayani kaya ngono kok aneh. Inggih. Lah upama kaya ngono iki kanggo tumindak kang bener-bener apa ora gawe santosaning negara ing Kadipaten Pati. Nanging Nggih, tumindakipun boten. nuwun sewu sampun ngalembono Kanjeng Bupati. Mangke lajeng ngagungaken dhateng Andorante. Dalanan sedaya menika namung kagungane Gusti ingkang Maha Kuwas. Nggih, Mbok menawi Kanjeng Bupati kesupen ayat-ayat ingkang mulipun kulan yusibana illa mahataballahi lana. Ora ana barang kang dumadi kajaba kang wis tinulis dening Gusti. Senajan to Andorante kados mekaten, parandene Kanjeng Bupati nggih saged ngudani perkawis menika duka jalaran saking Lare Estri, jalaran saking kula rak mengkaten Kanjeng. Mila pancen Allah Subhanahu wa taala menika Maha Agung, Maha Wicaksana. Inggih. Senajan ketingalipun sampun mboten badhe pikantuk pitulungan. Nanging menawi Allah badhe maringi pitulungan menika pilih mergi, Kakang. Lah kosok wangsulipun ing bab religipun Andorante Kanjeng Bupati nggih sampun lajeng kebingan. Ing waktu murinanipun sampun sisah jalaran sedaya panandhang menika namung betanipun tiyang. Inggih, nggih. Menika wonten ing kadis anu ngaten kok kula sok seneng lauk-lauk menika lho. Nggih, nggih. Sunna idza kawarnahu nikmatan bal hiya fitnatum bima kina aktarohum layak lamun. Aja bungah sira yen lagi nandhang kebungan, lan aja ngresula sira yen lagi nandhang kasusahan. Watonana panjaluk Gusti ingkang nemtokaken. Nggih. Kanthi raos kapitadosan. Mekaten mekaten. Ah bocah pejeniman. Kene aku dawuh. Timbalana si Sombo Pradan supaya ngabiyantara bakal ndak utus ana Mataram. Nyuwun ngampil gajah sepasang kanggo sarana patine Andorante. Wis tindakno. Suwan Gusti Adipati. Kene. Iya. Sombo Pradan Sabda katimbalan Gusti Adipati. ya lagi wae dadi penggalian sliramu wis ngabiyantara ning pendopo Kadipaten Pati. Iki. Piye nggonmu sowan ning kraton Mataram, Kakang? Iki salebetipun kula menika ngestaken dha pangandikanipun Gusti Adipati. Estinipun wonten satenging margi menika inggih tambuh-tambuh rasing manah kula karena nampi dawuh pangandikanipun Gusti Adipati namung menika sajak beneh kan padatan. Iki
Sinajan kados menapa rening kula menika kepengin sanget ugi ngestakaken keparingipun Gusti Adipati, kula sampun munjuk atur wonten ngarsanipun Gusti Sultan. Kanjeng Sultan Agung. Nggih. Lanjut. Wis pangandika dalem piye iki mau? Menika pangestu panjenengan dipun keparengaken. Oh. Dipangga diparingake ngampil ning Kadipaten Pati. Kasinggihan. Karo sratine apa ora, Kakang? Inggih menawa inggih sampun Sak sratine babar Inggih, pisan. leres. Kakang Jangkung. Kula Kanjeng. Raning Dwi Pangga sampun dumugi wonten Pati. Nah, cak-cakanipun kula semanggaaken mon ngesanipun jengandika Kakang Seh Jangkung. Inggih, monggo lajeng sami dipun tindak inggih mekaten. Oh, ngeten, monggo dipun taleni, Kakang. dipun tarik kalian gajah kalih menika sebatas himbauan dados kalih. Sapa iki? Terus sapa iki? Sapa iki? Sapa iki? Sapa iki? Tak uculi sikile. Kene. Enak itu saja itu. Tak uculi sikile iki tak uculi. Lah kene. Anu, Lho kae kok ono. Ya ono gajah. neng ae. Arep ono balapan gajah. Heeh, iki kanggo tontonan, kowe nonton entuk. Anu Mas Mumpung. Apa aku arep didu karo Niku gajah? gajah niku mang cedak ngriki niki pun kula taleni sikile sing kiwa. Dorene tak keplake gajahe. Nggih. Tak keplake. Ya mengko Gajah tak keplake gajahe. Ya mengko Menika dikeplak. menika. Oh. Iki sing siji niki tengen. Tak dikira aku rawani karo Ah, gajah. saniki sampun dipun kepalaken prajurit-prajurit. Sampun menika sampun sumadya sedaya. Monggo kula aturi anu, mecut bumburanipun gajah menika. Seblak bumbunane kan. Nanti kuwi ana tindakno pecutan jan bener bumbunane kuwi. Ah, Ah, sumadya. Sopo Pradan? Nggih dawuh Gusti Adipati. Sempalan bangkene Siangga Rante sing separo kuburan ana ing sak loring kali. Wadene sing separo kuburan ana ing sak kiduling kali. Nggih, Lan kali iki supaya diarani Kali Kranten. Kakang Seh Jangkung, kula wonten dawuh Kanjeng. matur nuwun Kakang. Menawi mboten wonten iguh pamrayoginipun Kakang Seh Jangkung, kula kinten mboten badhe wonten padaring Kadipaten. Yen kula namung kinarya lantaran Kanjeng. Sasampunipun wonten kedadosan pecahipun Ondorante. Sampun ngantos wonten tiyang ingkang tumindak kados dene patrapipun Ondorante, Kakang. Mbok menawi sok tiyang sampun ngertos nami lepen menika kula kinten nggih badhe emut kalian lelampanipun Kyai Ondorante. Nggih. Mila anggen pengen dalem paring nami lepen menika kados kapasang yogya sanget Kanjeng. Nggih. Lah sampun kadakwa yen kula menika sutik kedunungan Kakang Seh Jangkung. Inggih. Neng sami-sami mengkuing jejiban, Kakang badhe katrem wonten ing Kadipaten Pati, menapa ngersakaken badhe kondur wonten miyana. Wah, Dene kula tingali kados sampun wonten karampungan nggih keparenga mbok menawi dados pengajeng-ajengipun para anak murid kula keparenga kula badhe wangsul rumiyin kondur. teng Lando. Nderekaken sugeng konduripun Kakang nanging kula nyuwun supados sampun ngantos negakaken dhateng kula, Kakang. Ngestakaken